Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kali videotron kula makane malih ayah bidal riyen terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku ya Brebes mili padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya mulihe kok kono Oh, Brebes. nggih insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa nak. Biasane ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek sing dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro wakon mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggih mu kita ra yakin nggih.